Para pamirso lan toraw utawi engkang asring dipun sebat kemlandingan, kejawen saged dipun dadosaken minangka bahan kangge damel botok. Kanyataane gadhah kasiat piamba ing donyaning pangobatan tradisional. Lamtoro kadah dipun pilih dening gadang tani minangka tanaman kangge damel ijem-ijem sabin menapa dene pekawisan. Kejawi dipun pundhut ronipun kangge ternak. Lamtoro ugi kadah dipun mupangataken wohipun kangge bahan damel botok. Potok piyambak mujudakaken setunggaling olahan tradisional ingkang dipun remeni sanget jalaran kejawi pancen mirah raosipun ugi Ejo. ratin ratin nggih namung winates kekalih menika ingkang dipun mupangataken saking taneman lamtoro. Kamangka saestunipun tanaman ingkang kiat ngajengi sedaya mangsa lan kepitang tanpa omom menika gadah mupangat ingkang ageng sangat ing donyaning pangobatan tradisional. Wicit zaman rumien, kakek moyang ugi sampun mupangataken lamtoro lan kathah nanem ing ereng-ereng kanthi tujuan kangge nrenggalani erosi menapa dene siti longsor jalaran lamtoro kaloko minongko taneman ingkang cepet sanget ageng. Kejawen menika lamtoro ugi kathah dipun pundhut kaje ngipun minangka kangge kaje bakar ing pawon ingkang muraka pisanet. Sawetawis wonten ingkang ugi mupangataken lamtoro menika kangge bahan damel trancang. Latorro gigkata dipun mupangetaken resinipun saat ingkang wonten ing kulit tanaman lamtorro kangge bahan nyamak wacucal. Ing tunyaning pengusaha dan tradisional pupus ijem Ron Lamtorro mejutakan setunggaling bahan obat ingkang sagedkange ngedakaken rah ingkang medal tatu. Wiji Lamtorro ingkang raipun pahit menawi sampun dipun sangangrai sagetipun ginaken kangge obat diuretik lan tombo cacingan. Saba ta wis katau ingkang damel bubuk saking wiji lamtara garing lantipun dipun ginakaken kangge mandhapaken gendhis ing salebeting ra. Nanging kayut kalian kandetan mimosin ingkang inggil ing salebeting wiji lamtara, mila menawi dhar olahan saking wiji lamtara ugi kedah timbang lan sampun ngatos kelangkungan jalaran saged damel rik morontok lan infertilitas. Mekaten Adinugroho lan Wendy wicaksono asung palapuran.